iki ora kan metu. Gak tak kena aku banget tak enggak. Panggung buat apa? Gak cocok nang dhuwur tak. Napa kamu tuh kayaknya Heeh. dulu ambil kamu Ampun. ambil kan gede. Nek apa lagi? Aku ingin nek pengen kan. Ya. Pengen nek. Jalan Piro wis? 50. berapa? Jalan lek. Berapa? 80 nih. 10. Yo ngono lo ngono kon ben iso ngintanan. Kayak mana gak enak ya. Lah orang gonku ae. Aku nyawang lorku ikan masalah. Enak lah. Ikan bare. Tom. Ora tahu kelas ya. Gak tahu mbak nak gue. Aliran negatif. Mosok nasib Madrid iku kuwi. Kan nyepot lampine ngono kuwi. El Real e. Gue Madrid deh. Atake kan lho hoki ku guru-guru kasih le. Kale. Bah iki sangat sulit lelan iki kemarin. Oh iya. Ta. Angel. Angel lelan iki saya tekan iki. Kok di demo gak tato. Ya jelas tato ra mungkin ora. Totan be. Bisa kita totan iki totan ku ya. Bekas kuwi kowe. Liru lek. Ngeban cek iso. Enggak lewin gandengan wis metu. Iki gandengan wis metu ganti nae. Kono pergi. Lah. Ih, nek tak kuwe. Joker tuh bane. Mbok kowe ngantene.